Salam video sinematik art bersama Andini Style. Momen berharga hidup Anda, abadikan dan jadikan kenangan abadi yang terindah bersama Andini Style. Para sepuh pinisepuh ingkang satu sampun oleh pamawasi lebih ditutur saha kinabekten wonten ngarsanipun para priyagung, para sarjana sujaning budi, para pangemban-pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang minangka dados pandhaming kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan laku-laku katur juragan para tamu ingkang sampun kerang rawuh kakung saha budi ingkang dahat kalingga murdaning agrami wenganing wicara dwaraning kandha naninggih mradapa awit saking keparingipun ingkang hamengku jati naninggih Bapak Nuryadi sarjana pendidikan Saliwit Garwa, Ibu Lindianing Sasi kula piniji panjenengan minangka pangandaliwara pambiwara saprelu mratitisaken murih rancaking titilaksana adicara pawiwahan prasaja ing ari kalenggahan punika. Saderengipun kula ngaturaken menggah urut roncening tata adicara kinarya hamurwani lekas kasih karti gatining karya lan sedya murih purwa madya wasana tansah mangge rahayu kalih sing rubeda ing nirsanipala sumangga langkung rumiyin panjenengan sedaya kula dherekaken manuku puja ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Bapak Nuryadi sarjana pendidikan Saliwit Garwa anggenipun ngeteken darmaning sepuh ngrakit sekar Cepaka Mulya miwaha putra Arya Siri tetepa ning kulit suka basuki urut reroncening acara pahargyan prasaja wisuda risang pinanganten Saliwit dawuhipun Mas Bagus Christian Pradana
putra jalu saking Bapak Andi Wijaya Sawargi kalian Ibu Lindia Arisasi Daud kalian Mas Ayu Bunga Hana Fauzia putra putri Bapak Abdul Wahid Sawargi tuwin Ibu Rosyati saking Latah Mijen Semarang. Acara ingkang sepisan inggih pambuka kalajengaken rawuhipun penganten putri sapangayap sapanderek brayat ageng pisan. Kalajengaken pasrah pinampi. Paripurna pasrah pinampi acara kalajengaken panganten sarimbit kairing Sudarma Tatur tumuju ing sasana pawiyahan inggih kursi Jampar Kencana kalajengaken pangabekten utawi sungkem. Paripurna sungkem acara kalajengaken pambagioharja. Acara badhe kalajengaken buket pengantin. Menika ambalang kembang amargi mantenipun pengin enten jang usul. Salajengipun pamitan tan acara kapungkasan penutup. Mekaten para ingkang sami kepareng rawuh kadosa dadi mengkak urut rerencening acara pahargyan prasaja ing siang punika sinambi hangrantu purnanipun nanggenya disang pinanganten sarimbit gantos busana sepisan malih katur dumateng para tamu sedahan. Sumangga katuran hangrahapi daharan unjukan kanthi lagi pribadi. Nuwun. Sampun siaga anampi rawuhipun pangayap panderek penganten putri saking Latah Duduhan keluarga ageng saking Nimas Ayu Bunga Hana Fauzia. Niki sampun kuero nggih mboten menika wonten saperangan tamu sedang ini tasih jahat. Matur sembah luhur kadang kula pambagoro ingkang sampun paring lekbar dhateng kula. Nuwun kula nuwun. Salam mugi rahayu katentreman kabagyan berkahi Gusti tansah nunggil kajiwa kasalira wonten ngarsa panjenengan sedaya lan kula ugi muradil dhateng sesami kawilujengan utawi kabagyan dhateng panjenengan sedaya lan kula wisananipun panjenengan sedaya lan kula saged sesarengan sak pejadon utawi nderek ngrawuhi adicara pahargyan manten prasaja dasian menika. Nuwun sewu dumateng para sesepuh pinisepuh asli sepuh ingkang kula bekteni sowan kula sak keluarga sampun katampi kanthi sae mujudaken setunggaling pasedherek ingkang saestu remenaken ngantos bingah raos ing manah kula sak keluarga. Ingkang angka kalih kula ngaturaken sungkem salam taklimipun kadang kula Ibu Rosyani sak keluarga kula bareng sedaya. Mugi katur wonten ngarsanipun Ibu Lindani Sari. Mugi pamuji rahayu wujuding salam taklim inggih namung atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menapa dene tentrem rahayu karajan mugi katur wonten ing ngarsanipun keluarga agung wonten ing mriki berkawana kawilujengan katentreman. Inggih, salajengipun ingkang angka kalih kepareng kula masrahaken inggih anak kula inggih Bunga Hana Fauzia ingkang wekdal menika kula sampun dipun berkati wonten ing Desa Kaji Muksin pemberkatan nikah sampun purna kanthi sae nderek bingah dipun berkahi Gusti lumampah kanthi lancar. Pramila wekdal menika
anak kula menika kula sumanggaaken, kula pasrahaken, kula raos gombong remen bingah ing manah bilih anak kula tansah pikantuk jatuh rami utawi pikantuk jodoh inggih anak Mas Bagus Kris Dian Pradana. Kula pitados bilih lumantar menika Gusti paring berkah. Mugi lumantar menika mangke anak Mas Bagus Kris Dian Pradana saged angayomi, saged andidik lan mimpin, mugi dados putrane Gusti ingkang sae, dados kulawarga ingkang sae. Pramila kula warga saking Bahan Rebuh utawi boten napa-napa hiburan kemawon boten napa-napa, dados kula sumangga anak kula sumanggaaken, kula pasrahaken sageta dipun tampi ampun dipun penggalih menika anak mantu. Kareng kula dados putranipun piyambak, kareng kula dados jejangkeping kulawarga, dados kulawarga ingkang sae. Mekaten Bapak Ibu dene salajengipun keluarga kula saking Duduhan utawi Rebuh dan menika sowan boten saged ngaturi menapa-menapa, inggih namung badan sapoto mugi sageta katampi kanthi raos bingah lan remen sedaya kekiranganipun nyuwun ageng pambesan sami ingkang kathah. Ugi sekalian matur Pak Dedi minangka silih salira ing keluarga Ibu Dendani Sari mangke yen sampun wonten pratandha paripurna adicara pahargyan prasaja menika kula sak keluarga nyuwun pamit inggih mboten ateges mirangi tata krami nanging kawontenan tasih wonten ayahan-ayahan ingkang kedah dipun rampungaken. Pramila cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi menapa ingkang saged kula aturaken menika dados setunggaling pangertosan ingkang saestu sae lan dados setunggaling berkat ingkang manfaat. Mekaten kirang langkungipun kula nggena mesti kathah kirangipun. Pramila kula wakilin keluarga saking Duduhan nyuwun ageng samudra sami. Kasugengan katentraman miwah kabagyan awujud wilasaning Gusti ingkang nur ben dumadi mugi tansah tumedhak tumandhut kajiwa kasarya wonten ing jiwa panjenengan sedaya warabi sagung dumadi raharja nistaya. Ingkang kinurmat Bapak Supriyanto ingkang winijihan membani wuwus minangka duta saraya sulining basa saking panjenenganipun Ibu Rosianti ingkang pantes katuran sagung panghormatan. Panjenengan lan kula saged pinanggih sesarengan manunggal wonten ing dalemipun Bapak Nuryadi sarjana pendidikan dalah Ibu Linggianing Sasi ingkang mapan ing tlatah Dusun Sumbersari Wonolopo Mijen Kutha Semarang kanthi widodo mir ing Sambikala. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, keparenga kula ingkang piniji minangka sulih sarira Bapak Nuryadi sarjana pendidikan dalah Ibu Linggianing Sasi miwah putra. Tumanggap pangandikan saking keluarga besan, keparenga kula matur ingkang sepisan. Kula ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kepinggan. Katur dumateng ingkang kinurmat Bapak Supriyanto saha keluarga Ibu Rosianti Sumprambah, para kadang pengiring kemanten putri. Ingkang angka kalih salam kalinipun Ibu Rosianti kunjuk dumateng Bapak Nuryadi sakeluarga. Kula tampi kanthi dinahing manah. Kosok wangsulipun Bapak Nuryadi dalah Ibu Linggianing Sasi lumantar kula ugi ngaturaken salam saha taklimipun kunjuk dumateng Ibu Rosianti saha putra. Sinartan Didonga mugi-mugi Ibu Rosianti saputra tansah pinayoman dening Gusti Pangeran satemah amanggih kayuwanan.
Nimas Ayu Bunga Hana Fauziyah putri kinasih Bapak Abdul Wahid ingkang sampun sawargi dalah Ibu Rosianti kula tampi kanthi bingahing manah ingkang tanpa upami lan tumuli lenggal-lenggal badhe kula panggihaken kalih anak kula Dimas Bagus Krisbian Pradana labet samudayanipun sampun samarta. Ibu Rosianti lumantar panjenengan ugi hangasta upakarti jecangkeping kula krami ingkang boten saged kula sebat setunggal bapa setunggal. Saestu sedaya menika ugi kula tampi kanthi sukarenaning penggalih. Salajengipun samangke daya-daya badhe kula aturaken Bapak Nuryadi dalah Ibu Linggiaring Sasi. Mugi-mugi saged ndadosaken raketing kekadangan anggenipun bebesanan keluarga kekalih. Ingkang maos kawan, sumangga panjenengan lan kula tansah ndedonga wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Suci. Mugi-mugi dawuhipun pengantin kekalih lan pahargyan prasaja samangke saged lumaksita kanthi rahayu tanpa reridu raharja tanpa rubeda purwa madya tumutuning wasana. Ingkang salajengipun kala wau Bapak Supriyanto paring pangandikan anggone sampun cekap anggenipun nderek hamestreni mewah paring pudyastawa dawuhipun putra temanten kekalih ngersakaken pamit kondur. Kula adalah keluarga agung Bapak Nuryadi sak keluarga ing mriki namung saged nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi lampah kondur panjenengan sedaya wiwit griya mriki ngantos dumugi dalem panjenengan sowan-sowan tansih manggih rahayu. Kinalisaken saking sedaya rubidaning marga. Minangka pungkasaning atur, hambuk bilih wonten kuciwaning tata krami kirang hanetepi Tri Trapsila anggenipun hanampi rawuh panjenengan sedaya Bapak Nuryadi sarjana pendidikan sekalian namung saged nyuwun bedahin sih samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken kula ingkang piniji minangka pilih karyanipun Bapak Nuryadi sak keluarga nglenggono kathah banyak banyiing wicara isrohing parama sastra saha kiraning subhasita pramila kula nyuwun agunging jalanipun panaksani Sautuhu tatas titis wijang gamblang cetha trawaca tumata datang tumpangsuh atur pangandikan pasrah tampi dening para-para ingkang sampun piniji. Mempelai kedua dengan diiringi keempat orang tua dari pengantin kakak dengan pengantin putri menuju pelaminan. Adalah sungkeman atau pangabekten setelah ini. Pangabekten atau sungkeman
Sampingan dan saringgit kepada kedua orang tua. Pertama kepada orang tua dari dari Pak Bunga ya. Dari Pak Bunga nanti baru ke ya. Dari ke Pak Nur dulu ya. Dari ke Pak Nur dulu. Enggak, dilanjut juga. Tetap menggunakan lagu Kanha Calling in the Blue. Bapak Ibu, orang sami kemarin rawuh, sumpah malam katen bukan ateges nyembah yang sepuh, tapi anangnya nyuwun pangestu dumateng yang sepuh anggenipun nelumbaning danaku mugi-mugi tansah karengan slamet sentosa bahagia. Bergantian dengan bergeser ke bapak. Yang kedua tentunya bisa menanggapi jiwa pangapunten. Ya dilanjutkan pengaduan kepada kedua orang tua dari Pak Bunga mana baunya. Tentunya doa pemuji dari orang tua selalu untuk anak-anak agar selalu membangun rumah tangga menjadi rumah tangga yang kuat, bahagia, sejahtera. Mekaten pangabektian sampun purna. Nuwun para pundhen, para aji sepuh, sesepuh ini sepuh ingkang pono ing pamawas miwah redo ing pitutur luhur ingkang pantes pundi-pundi. Para rawuh kakung sumanten sumanten saking ingkang sapundi digandengan sampun sumadyo pasugatan ingkang sampun sumadyo wonten ing sasana nggih kersa dinamosani anggrahi pasugatan ingkang sampun kasusun anggen wonten keteranganipun agung Joko Mulyadi ngajeng dumugi samudra panaksana makaten menggah babar ini dibagi udari sedya kemawon ingkang saged kula aturaken bilih inggih bukan ingkang atur kirang untuk rerutan nyako satu mandan berkurang satu tanggal kula nyako dumugi pangapunten ing wasana dinang selo kang atunggal apuran pamugi tansah kinanggi ing sarana Suradira Jaya tebur dening pangstuti rahayu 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 kang sarya. Dengarkanlah lelaki pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci yang telah tersimpan lama. Dengarkanlah ketulusan ini, ku ingin kau bersuntingku untuk yang pertama.
Jangan kau pergi dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Kaulah yang terbaik untukku. Janji suci, satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Ku ingin kau bersuntingku untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau pergi dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Kaulah yang terbaik untukku. Jangan kau pergi dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Kaulah yang terbaik untukku. Jangan kau pergi dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Kaulah yang terbaik untukku. Kaulah yang terbaik untukku.